Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempalaken nami kula Yulfarisa Yuganis MPM 1/2 gangsal. Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampu mata kuliah Pendidikan Bahasa Daerah Ibu Dr. Galih Istiningsih, Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar sekar mocopat gambuh laras pelok patet barang. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun. Nem piro ro piro lu, ro pinem nem piro ro piro lu, nem mo lu mo nem, nem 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 pi mo luro, mo nem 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 pi mo nem pi, piro pi nem mo lu mo nem nem. Cakepanipun. Sekar gambuh ping catur, kang cinetur poah kang kalantur, kang tanpa tutur katulo-tulo katali, kadaluwarsa katutur.